Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengawasan Masjid Ar-Rahmah, Dusun Kelaruan, Desa Palur, Kecamatan Mojolaban, Kabupaten Sukoharjo, ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mboten kesupen mas-mas, mbak-mbak, adik-adik sedanten jamaah ingkang rawuh wonten pengaosan subuh menika, ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sehat sedanten nggih Pak nggih, Bu. Alhamdulillah nggih, mugi-mugi tansah dipun paringi sehat wal afiat. Alhamdulillah ing kesempatan subuh menika kula saged silaturahmi kaliyan Bapak Ibu jamaah Masjid Ar-Rahmah punika. Mugi-mugi pepanggihan pengaosan ing kesempatan punika dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sami dipun paringi ilmu ingkang bermanfaat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Sedanten tiyang ingkang gesang wonten ngalam donya punika pasti pengen hidup bahagia. Dados sedanten tiyang ingkang gesang menika pengen selamat Pak Bu. Terus pundi tiyang menika saged bahagia, sehat wal afiat, selamat dari musibah, mara bahaya. Sedanten tiyang niku ingkang gesang niku pengen tentrem, tenang, boten gelisah. Intinipun bilih sedanten tiyang menika pengen bahagia. Bahagia dunya lan akhirat. Sehingga doanipun ingkang sering kita panjataken, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Iku ingkang dipun wastani doa sapu jagat. Agami Islam menika agami ingkang sempurna Pak Bu. Ingkang sampun jelasaken napa kemawon ingkang bermanfaat dumateng umat manungsa. Semanten ugi agami Islam menika sampun sempurna, ingkang sampun jelasaken napa kemawon ingkang berbahaya. Sedanten perkawis ingkang mendekatkan seseorang ke surga sudah Nabi jelaskan. Semanten ugi segala sesuatu yang menjauhkan seseorang dari neraka, sampun Kanjeng Nabi Muhammad SAW jelaskan. Termasuk napa? Kiat hidup bahagia. Pak Bu, wonten kisah wonten tiyang non Islam ingkang menulis kitab. Kitabipun menika napa? Nggih, judulipun bahasa Inggris ngoten nggih. Ning intinipun kiat-kiat hidup bahagia ning non Islam. Nah, akhiripun
buku menika ingkang dipun karang menika kathah sanget ingkang paring pujian. Nggih, buku yang masya Allah berisi tentang apa? Kiat hidup bahagia. Nggih. Tapi ternyata yang menulis non-Islam. Napa Pak? Singkat ceritanipun pripun? Ternyata yang menulis buku kiat-kiat hidup bahagia meninggalnya justru malah napa? Bunuh diri. Nek tiyang niku meninggalipun bunuh diri, bahagia mboten? Pasti mboten bahagia. Nggih, bunuh diri enten ingkang gantung diri, enten ingkang ngunjuk napa Pak? Baygon. Enten tetangga niku percobaan bunuh diri Pak, ngunjuk baygon niku. Ning alhamdulillah gagal. Ning garwanipun meninggal. Nggih. Sing bapakipun selamat. Sampai sekarang akhirnya kalau dipanggil Pak Baygon. Akhirnya nama pernah percobaan bunuh diri ini gagal. Nggih. Sehingga nedahaken kenapa Pak yang membuat buku kiat hidup bahagia tapi matinya malah meninggal bunuh diri. Sebabipun amargi napa? Boten gadai iman, boten gadai napa? Islam. Amargi memang kunci utami tiang niku saged bahagia, rumah tangga saged sakinah, mawadah, warahmah. Kuncinipun inggih punika ingkang sepindah iman lan amal soleh. Terus tiang menika semakin tinggi imannya, semakin kuat imannya akan semakin bahagia. Terus tiang niku semakin sregep, rajin anggenipun ibadah, semakin sregep anggenipun ngamal soleh, yakin Bapak Ibu gesangipun tambah bahagia. Amargi kaedahipun barang siapa yang semakin dekat dengan Allah maka hidupnya akan semakin bahagia. Sok senten kok sok langsunipun barang siapa yang semakin jauh dari Allah, mboten pernah zikir mengingat Allah, bahkan mboten pernah ngibadah, yakin Bapak Ibu, yakin bilih gesangipun mboten bahagia. Amargi napa? Inti dari bahagia menika iman lan amal soleh. Napa dalilipun? Mangke saged dipun bikak surat An-Nahl ayat 97. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man 'amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Barang siapa yang beramal soleh, berbuat kesainan, baik menika jaler utawi estri, wa huwa mu'min, dan dilandasi dengan keimanan. Terus tiang menika ngamal soleh niku nggih amargi karena iman kepada Allah, iman kepada akhirat, hari akhir, iman wontenipun swarga, wontenipun neraka. Maka Bapak Bu, barang siapa beramal soleh dilandasi keimanan, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Maka kata Allah, akan kami berikan kepadanya kehidupan yang baik, hayatan thayyibah, pasti gesangipun bahagia. Senadyan rang duwe duit, leres mboten Pak Bu?
Nggih. Senajan apa kehidupanipun sederhana. Amargi Bapak Ibu, kebahagiaan itu kan tidak diukur dengan kekayaan nggih. Sing saged bahagia niku napa namung tiyang ingkang sugih mawon. Mboten nggih? Pak, Bu, orang miskin bisa bahagia mboten? Saged nggih? Saged. Amargi napa? Letak kebahagiaan menika bukan terletak pada harta benda. Nggih. Kebahagiaan menika wonten manah. Nggih. Sing penting gadai iman lan amal soleh. Wonten ayat sanesipun surat Thaha, mangke saged dipun bikak surat Thaha ayat 123 124. Allah Ta'ala berfirman, fa imma ya'tiyannakum minni huda famanittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Maka barang siapa mengikuti petunjukku, kata Allah, fala yadhillu wa la yashqa, maka hidupnya tidak akan tersesat dan tidak akan sengsara. Terus tiyang niku purun mengikuti dawuhipun Allah, purun mengikuti Al-Qur'an, peringatannya Allah, mila yakin gesangnya boten badhe tersesat, boten badhe keblinger, wala yashqa, dan hidupnya pasti nggak akan sengsara. Kosok langsunipun, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Dan barang siapa, kata Allah, berpaling dari peringatanku, boten purun ibadah, boten purun sholat, gesangipun namung buru donya, sehingga napa lali sholat, lali ibadah, lali ngamal soleh. Nggih. Fa inna lahu ma'isyatan hayat, fa inna lahu ma'isyatan dongga, maka baginya kehidupan yang sempit. Mesti napa Pak Bu? Gesangipun susah. Nek boten sregep ibadah niku gesangipun susah, sempit, dadanya sempit. Sebelum nantinya kuburannya juga napa Pak Bu? Sempit. Kuburan niku sempit, amargi namung pinten? 2 kali 1 nggih. Nah, niku sing ketinggal nggih. Nek tiyang kang beriman menika yuwassa qabruhu madal basar. Kalau orang beriman di alam barzah, di alam kubur, niku kuburanipun diluaskan seluas mata memandang. Benten nek tiyang boten purun beriman Pak Bu, niku kuburanipun apa? Dipun sempitaken. Bahkan dadosaken tulang-tulang menika saged remuk karena napa himpitan kubur. Niku menawi napa berpaling dari agama Allah. Boten purun nyinaoni Islam, boten purun ngamalaken Islam, yakin gesangipun menika bakal sempit. Sehingga kesimpulan saking ayat punika inggih menika, barang siapa mengikuti petunjuk Allah, purun beriman, purun ibadah, purun sholat, purun siyam, purun zakat, intinipun purun amal soleh, mila gesangipun bakal bahagia. Boten bakal ngraosaken apa Pak? Kesengsaraan.
Lan kosok wangsulipun tiyang ingkang boten purun mengikuti petunjuk Allah, boten purun nindakaken dawuhipun Allah, larangan-larangan agami malah dipun terjang, iku pasti gesangipun napa? Badhe sengsara. Amargi kesimpulanipun pilih napa? Kebahagiaan itu letaknya bukan pada harta benda. Pak Bu, tiang sugih niku napa mesti bahagia? Bahagia mboten Bu? Mboten mesti nggih? Kathah mboten orang kaya tapi di malam harinya setiap malam nggak bisa tidur. Enten mboten Pak? Nek biasane pun tengah dalu mboten saged sari niku napa Pak Bu ingkang dipun pikiraken? Oh, pikir utang nggih. Besok pun wayahe setoran nggih. Sugih napa? Oh, sugih utang nggih. Nabi itu selalu berlindung kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika minal ma'sam wa minal maghrum. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari perbuatan dosa dan dari terlilit hutang. Amargi napa Pak Bu? Amargi Kanjeng Nabi sampun ngendika la tuhiku anfusakum bidain. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, janganlah kamu menteror dirimu sendiri dengan hutang. Ingkang awalipun nyuwun sewu awalipun tenang, tentrem mboten gadhahi utang akhiripun apa terkadang memaksakan diri untuk berhutang sehingga terkadang dadosaken gesangipun kirang nyaman terkadang napa dadosaken nek dalu niku kepikiran sesuk pun napa Pak Bu wayahe setoran sehingga Kanjeng Nabi menika ngendika nek hutang niku nggih secara asal angsal mawon ananging napa ingkang sae niku nek boten kepepet boten utang ngoten nggih. Lho Mas, nek ora utang ra jalan nih Mas. Boten gadhe modal ngoten nggih. Menika amargi napa? Nabi Kanjeng Nabi Muhammad SAW menika berlindung dari terlilit hutang. Senajan menapa Bapak Ibu angsal hukumipun ning kita sami menika ingkang nyaman menika hidup sesuai dengan kemampuan. Boten sah memberatkan diri. Istilahipun boten sah mengikuti tren gaya hidup orang lain, tapi sesuai dengan kemampuan. Itulah hidup yang nyaman. Sehingga Bapak Ibu katanya tiang sugih niku napa? Nek dalu niku mboten saged napa Pak? Mboten saged sari. Padahal griyanipun menika pun enten Pak Satpam penjaganipun. Enten sisi TV nipun. Mboten kalah Pak Bu, enten apa? Anjing galak. Mantan enten apa? Anjing galak nian ingkang menjaga. Nek dalu niku mboten tenang karena khawatir nanti ada perampok masuk gimana, ada pencuri masuk. Kadang takut jatuh miskin bagaimana. Benten nek menawi tiyang ingkang beriman, harta kekayaannya tidak sampai masuk ke dalam hati, semuanya dipasrahkan kepada Allah. Terus Islam menika mboten ateges niku napa anti kaya mboten. Kathah sahabat ingkang sugih nggih Abu Bakar, Utsman, Abdurrahman bin Auf. Ning kekayaanipun Masya Allah bermanfaat bagi umat. Bahkan enten artis terkenal Pak Bu, artis luar negeri niku ingkang meninggal karena overdosis obat tidur. Padahal niku terkenal, artis terkenal,
niki nedahaken bilih bahagia niku ukuranipun letaknya bukan pada popularitas. Nek terkenal niku mboten mesti bahagia. Karena sudah terbiasa pakai obat tidur. Nek pun biasa niku dosisnya niku dosis segini kok belum bisa tidur. Akhiripun apa, Pak? Ditambah melih dosis obat tidurnya. Akhiripun ditambah melih karena setiap malam nggak bisa tidur. Akhiripun kakean apa? Obat tidur alias overdosis, akhiripun meninggal dunia. Niku nedahaken pilih popularitas dados artis niku mboten jaminan bahagia. Enten mboten Pak Bu artis ingkang meninggal ning bunuh diri. Enten? Wonten. Nggih. Karena merasa nggih niku wau hidupnya nggak tenang, nggak bahagia, kehidupannya selalu diekspos, selalu dikejar-kejar media, hidupnya nggak tenang. Niki nedahaken bilih bahagia niku letaknya bukan pada harta kekayaan. Seandainya bahagia itu pada harta, pasti yang paling bahagia adalah si Korun. Korun niku napa Pak Bu? Korun niku kan ingkang sugih sanget nggih. Bahkan hartanya niku nggih, kunci gudangnya itu dibawa oleh orang-orang yang besar, orang-orang yang kuat itu nggak mampu membawa kunci gudang hartanya Fir'aun. Nanging amargi kesombongan, akhiripun Allah tenggelamkan semua hartanya Korun, Mbak. Sehingga nek menawi Bapak Ibu teng wingking griya duduk-duduk lemah, angsal napa? Angsal napa, Pak? Angsal emas. Masya Allah nih, angsal emas, nyangkul ternyata enten emas. Niku naminipun apa? Senes harta karun, Pak. Harta karun nggih. Padahal Korun itu hidupnya di mana? Di Mesir nggih. Nah, mending nek teng wingking griya niku duduk-duduk lemah terus angsal napa? Harta karun. Ning enten malah enten ingkang pikantuk granat, Pak. Pikantuk napa? Granat nggih. Terkadang granatipun tesih aktif. Biasanya pun peninggalan zaman rumiyin pas zamanipun perang. Ngoten nggih. Sehingga kesimpulanipun bilih napa? As-sa'adatu biyadillah. Kebahagiaan itu di tangan Allah. Wala tunalu illa bi taatillah. Dan bahagia itu tidak bisa diraih kecuali dengan mentaati Allah. Semakin tiang niku taat, semakin tiang niku cerak kali Gusti Allah, yakin gesangipun badhe semakin bahagia. Benten nek tiang niku mboten mengenal Allah, tidak kenal Allah, tidak kenal agama, jauh dari masjid. Niki Masya Allah, alhamdulillah subuh berjamaah saged makmum nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Amargi sebagian daerah niku enten nggih nek subuh niku pinten jamaahipun? Jamaahipun nggih Pak Imam kalih Pak Muadzin mawon. Iya alhamdulillah nggih. Terkadang enten nggih, enten ingkang sing adzan nggih niku. Terus sing komat nggih niku, sing imam nggih niku, terus makmumipun sinten? Niku nggih. Imam sekaligus makmum. Niku kira-kira enten jin ingkang makmum mboten Pak Bu? Enten mboten? Alhamdulillah nggih. Sehingga niku kesimpulanipun nggih, bahagia niku menawi imanipun bertambah, amal salehipun bertambah. Bahagia niku nggih
boten terletak pada pangkat jabatan. Ya, bagi sebagian orang berpendapat bahagia itu kalau jabatannya tinggi. Tapi ternyata boten Pak Bu. Bukti ini pun Fir'aun. Fir'aun niku kan raja nggih. Ning boten bahagia gesangipun. Allah tenggelamkan di Laut Merah. Nek kita kemutan kita mau kisahipun Nabi Musa. Nabi Musa ini kan pun mepet nih, terjebak dikejar-kejar Fir'aun, ternyata sudah napa Pak kepepet di depan sudah Laut Merah. Akhirnya pun Allah perintahkan supados Nabi Musa memukulkan tongkatnya ke laut. Langsung apa Pak Bu? Lautipun terbelah. Ketika terbelah, Nabi Musa dan kaumnya niku napa? Lewat. Ketika sudah sampai daratan, Nabi Musa diperintahkan memukulkan tongkatnya sekali lagi. Padahal Fir'aun dan tentaranya masih di tengah laut, Pak Bu. Akhirnya apa? Keberkan apa? Ini kok toyo segoro niku, Pak. Niku kita bayangkan kan nek laut terbelah niku kan tinggi sangat nggih. Ya niku nek keberkan banyu pripun rahosipun. Wingi mawon Pak alat berat eskavator nih. Naminipun apa niku? Nggih. Teng pundi teng Solo niku banjir wingi 2 eskavator niku hanyut saking Solo dugi pundi? Dugi Ngawi. Padahal alat berat nih. Niku betapa dahsyatnya air. Wong tsunami mawon nggih griya-griya niku saged keli. Wit-witan niku nggih saged napa? Saged keli. Betapa dahsyatnya kekuatan air. Napa melih Fir'aun niku keberkan banyu toya segara. Sehingga napa? Fir'aun dan tentaranya semuanya mati. Bahkan jasadnya diselamatkan. Jasadnya sampai sekarang masih diawetkan. Kagem napa Pak Bu? Pelajaran bagi orang-orang yang sesudahnya. Sampai sekarang ya, jasadnya Fir'aun masih ada. Sehingga mereka nedahaken jabatan menika bukan kunci bahagia. Niku kathah ingkang napa Pak? Ingkang mengejarnya. Napa malih mungkin 2024 nggih. Nek tiyang niku pun sugih, pun kaya raya, janjanipun bondo dunyapun kathah. Ning tesih kirang dereng pikantuk jabatan mesti napa Pak? Ngurbanaken harta benda ingkang kathah demi meraih jabatan. Paribasane pun nek nyalek niku kelas pinten Pak Bu? Nyalek DPR niku kelas pinten? 1 miliar kelas mboten? Saged nggih? Saged kelas. Mangke nek mboten kepilih pripun Pak? Nyesel nggih, kadang enten ingkang napa? Stres, akhiripun teng pundi teng ratan niku akhiripun boten berpakaian karena salah kathah niku. Sehingga bahagia itu letaknya bukan pada harta, bukan pada jabatan, bukan terkenal, ning napa? Iman lan amal soleh. Niku yang sepindah. Ingkang nomor kali kunci hidup bahagia. Pak Bu, pilih sejatosipun inti letak bahagia itu letaknya adalah di dalam hati lan manah. Kesimpulanipun apa? Nedahaken pilih orang yang paling bahagia adalah orang yang hatinya paling mulia. Berhati baik, hati ingkang bersih dari berbagai macam penyakit
hati. Terus bahagia niku nggih sae njaba jeronipun, sae lahir lan batinipun. Contoh Pak Bu, niku nedahaken nggih, tiyang nek menawi nggadahi penyakit hati, yakin gesangipun boten bahagia. Contoh, tiyang ingkang nggadahi penyakit dengki, iri hati, hasad, nawale serai, niku yakin boten bahagia. Amargi napa? Setiap melihat saudaranya dapat nikmat, dia malah susah, Pak. Niku tiyang ingkang dengki, ingkang iri hati. Contoh, enten tangganipun tumbas kulkas anyar. Kulkas sing 2 pintu niku, Pak. Napa? Akhiripun kademen. Tanggane malah kademen nggih. Nggih saya kok kademen mboten saged sare. Enten ingkang malah napa? Malah masuk angin nggih. Dados dadanipun panas. Amargi napa? Iri hati. Jadi ada orang yang susah kalau melihat orang senang itu susah, Pak. SMS susah melihat orang senang ya. Nah. Ini ku mau setiap melihat saudaranya dapat nikmat malah dia susah. Ya. Sehingga tiang ingkang beriman ingkang bahagia niku menawi ningali sedherekipun pikantuk nikmat niku napa derek bunga, derek bahagia. Alhamdulillah tanggoku iso tuku mobil. Engko nek jagong napa, Pak? Saged nunut kan ngoten nggih. Alhamdulillah mboten kok malah iri hati. Nggih. Sehingga Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, nggih, penyakit hati kalian penyakit jasmani niku pundi ingkang langkung berbahaya. Penyakit apa? Napa sebabipun kok penyakit hati lebih berbahaya dari penyakit jasmani? Sebabipun apa, Pak? Obatnya susah. Obat terus nih penyakit hati itu obatnya susah. Enten ingkang ngendika kenapa kok lebih susah penyakit hati, lebih berat penyakit hati? Karena penyakit jasmani niku paling pol apa, Pak? Akibatipun paling pol apa? Nggih meninggal dunia. Niku sing paling pol nggih. Nek mboten sembuh nggih meninggal. Nek penyakit hati niku mboten diobati sampai mati nggak diobati, masih punya sombong, iri, dengki, itu kalau nggak diobati, nggak bertobat, nanti bisa disiksa di neraka. Karena itu dosa. Ini batas penyakit hati niku dosa. Terkadang tiang menika Pak Bu, nek penyakit jasmani niku enggal-enggal diobati. Nek Bapak Ibu masuk angin, langsung napa? Langsung kerokan, Pak. Langsung tumbas obat teng pundi? Teng warung, teng apotek. Nek menawi tiang niku ngerasakan ya Allah kok ada perasaan iri sama saudara. Nah itu harus segera napa? Diobati. Oh ternyata ini nggak boleh. Seharusnya kalau lihat saudaranya dapat nikmat, ikut senang. Ini kok berat. Kecuali orang yang benar-benar hatinya bersih. Sehingga jamaah ingkang dipurmati Allah, orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang hatinya paling baik. Napa sebabipun? Amargi yang Allah nilai adalah hati seseorang.
bukan bentuk tubuh, bukan harta bendanya. Dalilipun wonten hadis riwayat Muslim. Nek riwayat Muslim niku mesti hadisipun sahih. Kanjeng Nabi sampun ngendika, "Innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum." Sesungguhnya Allah tidaklah melihat, tidaklah menilai seseorang dari bentuk tubuhnya dan hartanya. Terus yang dinilai Allah itu bukan ketampanan, bukan kecantikan, bukan harta benda. Walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Ananging Bapak Ibu, yang Allah nilai adalah hati dan amal seseorang. Niku hadis sahih riwayat Muslim. Sehingga napa? Tiyang ingkang paling mulia di sisi Allah niku ingkang paling baik hatinya. Sehingga Bapak Ibu kita berusaha dados tiyang Islam ingkang sae lahir batinipun. Ampun ngantos lahiripun ketinggal sae, ning batinipun kathah penyakit hati. Penyakit hati niku kedah dipun sembuhaken. Penyakit dengki, iri hati, sombong, ujub, bangga diri, lan penyakit-penyakit hati sanesipun. Riya, sum'ah, nah tombo nipun hati niku napa Pak? Tombo hati enten pinten? Tombo hati ana 5 perkarane. Kaping pisan maca Quran sak maknane. Memang leres menika membaca Quran, menghayati, mentadaburinya. Karena Al-Quran adalah obat hati yang sakit. Maca Quran sak maknane. Kaping pindho napa Pak? Salat wengi lakonono, berarti tahajud, salat malam niku saged mengobati hati. Kaping telu napa Pak? Napa Bu? Wong kang saleh kumpulono. Ya, wong kang saleh kumpulono, bergaul dengan orang saleh. Kaping papat weteng ira ingkang nuwi siam. Ramadan tinggal berapa hari niki Bapak Ibu? 1 bulan nggih. Niki pun ajeng ruwah nggih. Pun ajeng ruwah mboten kraos nggih Bapak Ibu nggih. Kaping 5 zikir wengi ingkang suwi. Zikir niku saged mengobati hati. Itu adalah perkataan nggih. Monggo niki perkataan sebagian ulama nggih ingkang niku bener-bener saged napa mengobati hati yang sakit. Niku nggih nomor kalih napa bahagia itu kalau hatinya bersih dari berbagai macam penyakit hati. Karena penyakit hati itulah yang menjadikan yang niku mboten bahagia. Termasuk penyakit hati Pak Bu itu dendam. Orang yang suka mendendam, yang tidak mau memaafkan kesalahan orang lain, itu ibaratnya adalah menyimpan duri dalam hati. Sewayah-wayah bisa ketusuk. Beda kalau kita maafkan kesalahan saudara kita maafkan, dan itu malah dadosaken tenang, tentram, benten nek taksih nggadahi perasaan dendam. Lajeng nomor 3. Kita sami niku saged bahagia menawi nggadahi sifat qanaah. Qanaah niku napa Pak Bu? Qanaah niku napa? Ndri
nrimo ing pandum. Qanaah niku pinten kemawon rejeki ingkang kita peroleh ngucapaken alhamdulillah, bersyukur dumateng Allah, merasa cukup dengan pemberian Allah, boten berkeluh kesah. Qanaah niku kiat utawi kunci hidup bahagia. Nggih. Dalilipun wonten hadis riwayat Imam Muslim. Kanjeng Nabi sampun ngendika, qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qana Allahu bima atah. Sungguh beruntung, sungguh bahagia orang yang masuk Islam dan diberi rizki secukupnya, dan Allah berikan kepadanya sifat qanaah. Terus nek tiyang niku masya alhamdulillah kita sampun beragami Islam, pikantuk rezeki secukupnya, ingkang penting barokah. Nek kita dipun paringi pilihan Pak Bu, pilih rezeki ingkang barokah napa ingkang kathah. Pilihan nomor kali loh. Pilih nomor 3 nggih. Kathah tur barokah. Masya Allah. Alhamdulillah. Nek pilihan nomor kali Pak. Kathah napa barokah? Enten tiyang ingkang rezekinipun penghasilanipun kathah, ning boten barokah. Ning enten ingkang penghasilanipun sederhana, ning masya Allah saged barokah, Pak. Dados rezeki ingkang boten barokah niku senadyan kathah ning boten saged nyekapi kebutuhan. Terkadang nggak tahu habisnya kemana. Nggih. Benten menawi rezeki ingkang barokah niku senadyan sederhana, senadyan pas-pasan ning saged nyekapi kebutuhan. Rezeki niku kan yang penting pas-pasan, Pak. Sing penting apa? Pas-pasan. Pas butuh pas butuh wonten nggih. Pas ajeng napa lare lebet sekolah wonten, pas ajeng niat umroh wonten nggih, pas ajeng napa ajeng bangun griya nggih wonten, ajeng tumbas kendaraan nggih wonten, pas musimipun kathah sumbangan Pak Bu nggih wonten nggih. Cocok niki. Cocok nggih masyaallah. Nek ruah niku tesih kathah, lajeng ruah nggih. Ruah niku kathah sumbangan mboten Pak Bu? Kathah nggih. Ning kalih bakdo Syawal, kalih besar, sing paling kathah wulan apa? Nggih Syawal, kalih napa? Besar niku nggih. Nah. Sing paling aman apa, Pak? Wulan apa? Wulan Suro. Ulang surat niku enten mboten ingkang sing gadah damel? Alhamdulillah nggih, berarti mulai hilang nggih. Napa mulai hilang kepercayaan nanti kalau punya hajatan di bulan Suro nanti napa malah sial ngoten nggih, mendatangkan sial. Niku alhamdulillah mulai luntur nggih kepercayaan menika. Amargi dalam Islam niku semua bulan itu baik. Nggih, semua bulan itu baik. Nggih, bismillah. Nggih. Wa qana'ahu Allahu bima atah. Nggih. Sehingga tiyang ingkang qanaah nggih niku gesangipun saged bahagia. Nggih. Sehingga nalikanipun ekonomi nembe susah nggih, amargi tiyang menika tentunipun naminipun ujian niku macam-macam. Di antaranya adalah ujian ekonomi.
walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Dan sungguh kami akan menguji kalian dengan sedikit ketakutan, minal khawfi, dengan sedikit kelaparan, dan dengan sedikit kekurangan harta. Dengan apa? Kekurangan harta itu ujian ekonomi. Dan juga kekurangan jiwa, ditinggal oleh orang yang dicintai. Wasamarat, kekurangan buah-buahan. Wa basyiris sabirin, dan berikanlah kabar gembira bagi orang yang sabar. Ingkang kona'ah, senajan apa ekonomi nembe susah, terkadang nembe kirang lancar, ingkang naminipun usaha dagang niku kadang rame, kadang sepi, niku pun wajar. Dados hidup itu kadang di atas, kadang di bawah, niku pun sunatullah. Ibarat roda kehidupan. Kalau seneng syukur, nek nembe susah napa? Sabar. Qanaah. Napa malih Bapak Ibu, orang yang paling kaya yang sebenarnya adalah orang yang qanaah. Iku sampun Nabi ngendikaaken wonten hadis sahih riwayat Bukhari Muslim. Kanjeng Nabi ngendika, laisal ghina an kasratil 'arad, walakinnal ghina ghinan nafsi. Kekayaan tidaklah diukur dengan banyaknya harta benda. Tetapi kekayaan yang sebenarnya adalah kaya hati. Kaya hati ini apa? Sugih iku ora diukur sugihing bondo, ning sugih iku napa? Diukur sugihing ati. Inggih menika qanaah. Sehingga kesimpulanipun, pilih tiang ingkang kehidupanipun meskipun sederhana, pas-pasan, ning menawi gadai sifat qanaah, nrimo ing pandung, merasa cukup dengan pemberian Allah, yakin pilih tiang menika sejatosipun tiang ingkang sugih, tiang ingkang kaya karena kaya hatinya. Lan kosok wangsulipun tiang ingkang gadai harta benda ingkang kathah, ning boten gadai sifat qanaah, selalu masih merasa kurang. Niku berarti jenis tiang ingkang sugih, ning tiang ingkang kekirangan karena hatinya merasa kurang, terus orang yang miskin hatinya. Orang yang miskin hatinya. Amargi tabiatipun manungsa niku Pak, seandainya memiliki emas sebesar lembah, 2 lembah emas, pasti menginginkan yang ketiga. Yang bisa menghentikannya apa Pak? Kalau sudah masuk kuburan, baru selesai sehingga ingkang terpenting Bapak Ibu, bahagia niku sejatosipun simpel Bahagia niku intinipun apa? Aman, sehat, enten ingkang dipun dahar. Ngendikanipun Kanjeng Nabi wonten hadis riwayat At-Tirmidzi, man asbaha aminan fi sirbihi, barang siapa yang aman dalam tempat tinggalnya, aman dalam rumahnya, mu'afan fi jasadihi, sehat tubuhnya, indahu kutu yaumihi, ada makanan yang dimakan pada hari itu, faka'annama hizat lahu dunya bihadafiriha,
Maka seolah-olah orang yang aman, sehat, ada yang dimakan pada hari itu seolah-olah dia telah memiliki dunia seisinya. Masya Allah. Yang penting apa? Aman, sehat, enten ingkang dipun dahar. Jadi Pak, bayangkan kalau salah satu dari tiga ini hilang, gak bahagia. Contoh kehilangan aman. Das pundi raosipun hidup di negara yang baru konflik, peperangan. Nih, ajeng dahar kok enten pesawat lewat. Pesawat lewat pundi? Teng Inggil Griya, jangan-jangan nanti menjatuhkan bom. Jadi kalau nggak aman itu betul bahagia. Napa malih napa? Kehilangan sehat Pak Bu. Senajan nggadahi harta benda ingkang kathah, ning mboten sehat, saged menikmati mboten? Mboten saged. Bahkan orang itu rela mengeluarkan seluruh hartanya demi napa? Kesehatan. Tapi ternyata harta itu nggak bisa membeli kesehatan. Kan nggak bisa membeli kesehatan. Terus yang ketiga, seandainya nggak ada yang dimakan, kelaparan, susah. Sehingga yang terpenting niku aman, sehat, dan ada yang dimakan. Niku seolah-olah memiliki dunia seisinya. Anaknya Bapak Ibu, qanaah niku mboten berarti malas-malasan lho. Mungkin nek dirasipun Pak kok mboten nyambut damel. Qanaah Mas. Qanaah napa nin dados dijadikan alasan malas bekerja. Jadi qanaah niku ning napa-napa Bapak Ibu semangat anggenipun berusaha menjemput rizki Allah. Ihris ala ma yanfa'uk. Semangatlah dalam melakukan hal yang bermanfaat, baik perkawis dunia utawi perkawis akhirat. Lan ingkang terakhir niki ingkang dados penutup pengaosan ing kesempatan menika, Pak Bu, tiyang niku saged bahagia kalau selalu melihat ke bawah. Senantiasa napa? Melihat ke bawah. Oh, ternyata tesih kathah sederek kita sami ingkang ekonomi pun langkung susah. Unduru ila man huwa asfala minkum wala tanduru ila man huwa fawqakum. Lihatlah kehidupan saudara kalian yang masih di bawah. Dan jangan melihat ke atas. Agar apa Pak Bu? Fahuwa ajdaru an la tasdaru nikmatallahi alaikum. Supaya mudah dalam bersyukur dan agar tidak meremehkan nikmat Allah. Sehingga nek tiyang niku saged bahagia kalau selalu melihat ke bawah. Oh ya Allah, ternyata masih banyak saudara kita yang hidupnya lebih susah. Niku ingkang dadosaken tiyang niku saged bersyukur. Ingkang terpenting Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, kesimpulanipun pilih kebahagiaan yang sebenarnya itu adalah kebahagiaan di akhirat. Kebahagiaan saged mlebet surganipun Allah. Bahagia menika menawi sedanten seluruh anggota keluarga menika saged mlebet surganipun Allah. Kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kita sami ingkang rawuh ing kesempatan injing punika mugi-mugi sedanten dipun gampelaken mlebet surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kita sami pikantuk kebahagiaan wonten dunya ugi wonten alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Makaten materi ingkang dipun sampaikan
Mbok pining wonten pertanyaan kula sumangga.